Pak Widodo lan kanca-kanca ingkang kula hormati. Sepisan ayo kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit kanthi rahmat lan kita saged ngumpul bebarengan ing papan menika kanthi kahanan sehat. Hadirin ingkang kinurmatan, ing kesempatan menika kula badhe ngaturaken pidato kanthi tema nglestarike nilai budaya kanggo bentuk masyarakat sing guyub lan rukun. Budaya Jawa sugih piwulang luhur lan satunggalipun nilai ingkang wigati yaiku gotong royong lan kerukunan. Nilai menika sampun dados dasar gesang masyarakat wiwit jaman biyen lan kedah tansah kita jaga. Gotong royong tegesipun nyambut gawe bebarengan kanthi ikhlas lan tulung tinulung. Kanthi gotong royong, beban dados langkung enteng lan sesrawung saya reget. Kerukunan ateges urip tentrem lan saling ngajeni sanajan wonten prabedan. Ing masyarakat ingkang rukun wonten rasa paseduluran lan saling percaya. Ing jaman globalisasi sakmenika, kathah tiyang dados langkung individualis lan kadangkala lali marang nilai budaya dhewe. Menika tantangan tumrap kita sedaya, mula gotong royong lan parukunan kedah kita uri-uri. Tulung tinulung boten kedah awujud bareng. Tembung sing becik, sikap adab asor, lan gelem ngrungokake ugi kabolet awujud kebersamaan. Lan saka perkara alit menika kerukunan saged tumbuh. Menawi nilai budaya menika saged kita lestarikake, masyarakat badhe dados guyub, kompak lan tentrem. Mula ayo kita miwiti saking diri pribadi, ayo tansah ngajeni, tulung tinulung, lan jaga karukunan ing gesang patintenan. Menika ingkang saged kula aturaken, menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum.